Langite cerah sanajan ana mendung tapi adoh. Lah pas pantai selatan kene iki biru. Muga-muga engko sampai ana peringatan lur, hati-hati rawan longsor. Ya mesti yen udan deres, tanah gempuran ini gampang banget longsor. Ngene iki ya yen dina-dina pekerjaane rame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Ki aku nang ngarepe gerbang masuk pantai sini lur. Ana rame banget komunitas Vespa lan kendaraan liyane. Kan dino Minggu iki dadi yo terus ditambah sesuk tanggal abang. Oke dulur-dulur, sadurunge cerita tak terusake, tak elingne kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, aja lali ditekan tombol abange lan loncenge lur, supaya aku tambah sregep ngevlog, sregep gawe video-video sing bisa ditonton dulur-dulur lan konco kabeh. Ojo lali di-share uga utawa dibagi videone kanggo kanca-kanca lan dulur-dulur liyane ya. Ki aku arepe ndelok progres pembangunan jalan tol kang bakal ngubungake Pantai Sine, Kecamatan Kalidawir karo Pantai Mrumbung, Kecamatan Tanggung Gunung lur. Yen dadi jarake sekitar 16 km. Jane yen ditarik garis lurus ngono paling jarak rong panggonan iki yaiku Pantai Sine karo Mrumbung paling gak ono 10 kilo. Cuman amarga dalane muwe gak menggok koyo ngene iki lur. Iki rong sasi sesasi kepungkur lur aku wis rene ya utawa luwih titik ngono. Wis enek sebagian aspal, terus ana jembatan beberapa lagi dulur-dulur bakal tak spill sampai pirang kilo dawane sing wis diaspal saka Pantai Sine kang bakal nuju Pantai Mrumbung maksudku. Dadi ngubungke rong kecamatan yaiku Kecamatan Kalidawir lan Kecamatan Tanggung Gunung. Tak sepilne dhisik lur salah siji jembatan. Dadi pembangunan iki gak iso cepet banget amarga yo akeh jembatane kanggo mengakomodasi kali-kali cilik lur sing bermuara nenggone Laut Selatan. Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung. Kimang sing wis diliwati awak dhewe ya sekitar 1 kilometer lur, mulai saka gerbang sine mau. Oke, dilanjut lur. Pirang-pirang dino kan mendung to lur, dilalah dino iki kok Pantai Selatan wilayah Tulungagung kok apa langite cerah sanajan ana mendung tapi adoh. Lah pas Pantai Selatan kene iki biru. Muga-muga engko sampai sore tetep terang. Dadi aku mulih Kediri sing jarake lumayan adoh. Kok Kediri ana sekitar 70 kilo lur kok kene iki. Iki lur sebagian
apa jenenge lagi ae diaspal. Dadi iki mendekati Kecamatan Tanggung Gunung. Saka Tanggung Gunung dhewe ya nek progres lur, dadi nek engko tempuk nek tengah-tengah ngono lho. Jembatan kedua. Kok gak padha ya nyapa ya? Apa engko kabeh diwengene apa ya ceritane? Kok mau biasa terus sing iki ana apa wesi-wesine. Jadi penggarapane lama yaiku lur Gempuri Perbukitan. Ya niki jenis tanahe kapur lur. Ning kadang-kadang ya watu-watu rada atos ngono kae. Cuman pancen wilayah kene iki khususnya pantai selatan Jawa kuwi ana pegunungan Kapur Selatan. Iki lur jembatan sing ketiga ya iki sing aku wis nyepil ndek videoku sing pertama. Ya masalah progres pembangunan jalan tol sine Pantai Mrumbun. Iki lur koyoke pok-pokane aspalan entek wisan. Ayo njajal ditonton sekitare. Iki ana alat-alat berat nggo Gempuri Perbukitan lur. Termasuk bulldozer nggih ngratakake lemah. Ono peringatan lur, hati-hati rawan longsor. Ya mesti yen udan deres tanah gempuran ini gampang banget longsor. Ngene iki ya yen dina-dina pekerjaane rame paling ra oleh lur ngene iki. Yo mungkin memang bahaya lur mergo alat-alat berat kan lagi kerja. Adohan kae kampung lho lur ketok putih-putih kae. Lah nang ngisor iki enek warung langgananku lur. Ketoke iki dalan mudhun neng apa nuju sine uga engko diduni lur dalane diliwati lur. Aku nemu warung langganan lur nek ngisore jembatan mau. Sanajana durung diaspal tapi yen didoseri ngono kan ya padet to. Ki lur ki awake mudhun pas waktune ngopi pisan pas dadine. Aku lagi pisan ki lur dadi gak wani rada banter rada ya mesti no lur medane go ngerti aku. Yang jelas mok doseran lemah lur iki jalan sementara. Dalane asli kan kae lur aspalan lah. Kuwi ngubungke Kecamatan Tanggung Gunung karo Kecamatan Kalidawir. Wis enek lur dalane lah. Dadi jembatan iki kanggo menghindari dalan iki lur. Biasane kan kali ya niki dalan. Dalane apik lur, cor. Cuman ya rada cilik. Tapi munggah mudune iki ngeder banget. Gak usah khawatir engko bar acara saka kene tak lanjut liwat dalan aspal iki lur. Saiki ya dhewe nuju warung langganan anyar dadi sik tak parani arepe keloro iki lur. Kene iki wis masuk Desa Tanggung Gunung lur. Kecamatan Tanggung Gunung kok desa. Yen desane kene iki Jenglung Harjo terus dusun Ngelo. Kuwi info saka bakul pas aku mrene wulan kepungkur lur. Montore diparkir dhisik lur. Iki nek para pekerja lagi layah-layah. Terus saiki disepil enek apa ae nang jero warung. Bu, kopi Bu. Monggo jenengan telasaken yen dahare santai mawon. Brotoseno mawon.
Nggih. Pahit, Bu. Gulane sak pucuk sendok teh nggih syarat mawon. Kediri. Bu makmen apa, Bu? Sayur. Wes jos malah. Gulane kuwedi, Mbak. Dereng disukani to? Nggih, kleru nggih. Iki kakean parune niku. Nggih, syarat mawon. Napa nih? Sekule to? Oh, nggih. Nggih. Dadi apa iso njukuk dhewe-dhewe lho ya segone ya sayure engko lagi diitung ngono lho. Dulur-dulur mesti wis apal manganku sak pira sakmene setengah entong lur. Yen dukur sendok paling 4 sendok iki. Lur ki jangan untuk sayur godhong telo kaspe campur tawon. Engko karo sambel tomat lak maknyus. Niki napa sampun tumut tanggung gunung, Bu? Dusune. Napa? Ngeru. Oh, ngelo. Kelurane tumut pundi ngelo niku? Oh, Jenglungharjo. Berarti kelurahan Jenglungharjo lek ombo ram tenan. Lah nggih pe ombo men rantek-entek. Kula kepengker wangsule kan liwat Jenglungharjo niku. Iki lho aku mau njukuk lawuh lele goreng karo bakwan. Carane bakwane kaya peyek. Oke, saiki tak sepil lur sayur iki lho sing kaya kacang ose kuwi duduk kacang lur tapi tawon. Oke, saiki dijajal sayurnya. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. Iki lur tawone lur. Tawon niku proteine tuwindi banget lho, terus akeh kandungan gizi liyane. Lele sambelnya pedes. Kerupuk. Kopi pahit diaduk-aduk lur. Terus gorengannya uga ana tempe mendoan, tahu goreng, lombok, koncone tahu karo tempe mau lur. Lah iki favoritku gedang goreng alias pisang goreng. Sakmene gede-gedine 1000-an lho lur. Oke lur, iki sawetara video bakal tak akhiri tapi aja kuwatir bakal ana bajute. Oke lho yo, tak terus nelehku ngopi sawetara tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.